Biyen ku lho cah, aku ya wis pernah ngalami omah gedhek. Tangga-tanggaku, boloku, omahe wis apik-apik. Omahku sing paling elek. Aku ora maidun wong tuaku. Aku ya tetep bersyukur bisa enek nggon turu. Nek panas ora kepanasan. Apa lek kadang udan, kadang ya trocoh. Dadi ngelanteni kuwi banyu tok cah. Kadang pas teko sekolahan enek kerja kelompok, jane aku ya pengen ngejak ning omahku. Tapi aku isin. Mergo omahku sing paling elek. Akhirnya nyiapan kerja kelompok yang omahe bolo-bolo sing omahe apik. Ya senajan saiki aku urung sugih cah, aku tetep bersyukur isih duwe panggawean, iso nyukupi keluargaku, dan muga ae aku iso ngangkat derajat wong tuaku, bahagiane bojoku, lan muga ae anakku iso sukses ben ora padha aku. Muga kabeh tetap semangat kerjane, berapapun hasilnya tetap syukuri. Awak dhewe deling nang isor awak dhewe itu masih banyak orang yang tidak seberuntung kita. Tetap semangat, berjuang rupiah, berjuang keluarga.